Yus. Jalan apa lagi Yus suwi bukmen? Cetan karo sapa? Cetan pacaran dua cetan yo adong lolonan zaman purba lho. Semangat dasar ya, Pak. Ame dan untuk perut abang. Untuk abang-abang nih kayak. Lek jaket mabang ge apa gele abang? Angel ngemplok ya kayak. Kain cilik penak blon-blonan itu iki. Bro. Cuman kurban sih ini permainannya. Tedas. Ayo terus. Tuh ini lho. Rono lho golek seng. Sing opo? Senggolan bojone wong. Wah. Ndak kuat aku, Pak. Ayo. Mau awas aku ke rame permainan. Oh, dolen kok. Ten. Ya wis. Terus. Yes. Ayo besok lu. Di jam. Kan? San. Di jam diri. Oh, malah rono arep ndi kae. Jan doang kena blas. Ngantuk tapi. Walah. Ya. Wah. Mantap. Sopo kaya? Cah. Wah alah lali. Nah, Bisbon. Buk ya. Koncen kok Dilan ya. Dilan CB aku trail. Tolong. Nyapa Mas? Iki Kak Roye, cepet Bo. Tolong itu. Napa Yus? Alah nyusap. Biaya aneh, salah sopo dijak metu malah main game. Udah tolong sik, cepet ora kabeh. Lah sampean apa nanti lho, Mbak? Ono. Ayo tak terus lek no. Weh, tolong sik. Aku ngeterik sik, golek sek. Woi. Woi, kowe ya. Kedek mung jeneng kene res nulung kowe. Ah. Kowe auge. Kan dhewe terus Yus. Kan oh, bolo. Tak doi loloran kowe kok. Oh. Jadi ya lo. Oh. Ayo ngatep tak tulungi. Ya lo. Ayo ngatep tak tulungi. Alah, loro. Aduh. Aduh. Nyapa sikilmu iki? Seng. Sing opo? Seng. Senggolan. Duduk meh seng. Sing opo yo? Seng. Sing opo? Seng kowe. Tunggu tak tarik. Tak tarik nih. Cek tak pijit tes dulu. Oh, non. Aduh, teman-teman tuh. Bu, gak popor itu semplet. Hak nang ipi.